Mula Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kosek lha iki kok Bagong malah kudu nganduk iki ngapa ta cah iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok dite akeh banget anggere es teh tuku. Anggere es jeruk tuku, mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah mongko Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra duwe duit receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene wae. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konane aku. Nek ngaku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendero Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to? Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendero Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka-jangka rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari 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 lah. Bablas le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah ora. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ora tak. Sonyoruri Om Rora mangrehing muka rono tanpa pakupi Atilar silastuti sujana sarjana Sujana sarjana kelu kalulun kala tidha Om Om Arjaka belah iblis. Laknat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha raharja sapraptamu. Sembrono, Senggono. Senggono tansah pinaringan ing kawidadan ring sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madheg pendhita. Janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora, ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen leku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi suwijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunane atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok ndadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ngelmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kaliyan brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten saged dipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten saged dipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi suwijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging elmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener, pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ngelmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggep ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicake ya ora apik. Inggih. Ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan Jer Basuki mawa beya. Ah ngono kuwi iki ketoke do disepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitek ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakonono sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakale tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakale mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakale kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi. Kuwi ming hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke ming hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wayune bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah ndadak perlu enggak mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning bias malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nek arep alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah ndadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi handayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat po nglakoni poso 100 dina? Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono nek aku gelem mejang sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra jendra pangruwating diyu, kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bojone si sapa? Bojone Wisrawa iki Sukesi. Ah, Dewi Sukesi mbiyen nggone nampa aji sastra jendra hayuningrat parwating diyu sinartan blendenging katresnan. Mula terus ora tresna karo Prabu sapa? Danapati, tresnane karo Begawan Wisrawa. Mongko Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temah nglumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana? Inggih. Ingkang bajeng menika Rahwana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kae arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Faham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe, tanpa cementel apa ta apa ngelmu apa apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe Suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Premban. Lek lu, heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang elmu, wong mulang elmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemantel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to, percabahan kene iki sepi. Mesti tak seteli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo ndangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajakipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iki arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Ngerti. Lah, kowe lah cah iki kok maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Bale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Ha iki kowe ora usah melu-melu nek dayahku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayahku menghargai rame pertapan tebing miring ini. Inggih, kok naminipun tebing miring? Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki ketoke sing teka iki bangsa Nerpati utawa bangsa piyayi. Ning arep dikaya ngapa nek piyayi iki engko arep gawe kisruh, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestakaken dawuh. Kena mundurane. Iya, ngestakaken dawuh Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping madu angajaping madu sarining tawang ing ong dereng ngantos paripun sami Balwacana asaro rawipun Begawan Dana Patih harus ingkang dumrojog tanpa lapana karya cingak sang Premban Bawursari. Sabar, sabar, sabar Bapak Premban. Sing nampa amplom. Amplom. Aku mau direm karepe arep terus-terusane dian tenan. Ah, lole, lole kandhang blekudung swalu gembal semarante, semarante. Depate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sampun kula dumugi wonten pertapan tebing miring lah kok. Lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut Nuwun sewu pasuryanipun rak. Menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendhapa nganti aglar tekan dalan ingkang nganjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawarsari. Iya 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 wong kali nyandang ya wis ora pokro. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono iki popo wewe. Iki lentok nang ngendi? Ah. Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawar nyawar. Nyawang. Sampeyan nyawang kalih kula blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi permana jati. Lho. Tak tonton nganggo permana jati kowe iki ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene, Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh, dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu saderengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembukan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekenopati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur, syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun semeleng penggalih. Sampun ngantos mangino. Dhateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepku dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinuhun Prabu Duryudana? Iya. Ngerti ya yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinuhun Prabu Duryudana berolah roga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe sing dirembukan karo piyai kok misak kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Lara. Monggo nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinuhun Prabu Duryudana kuwi ming kowe. Kowe ingkang madhep pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ana ing pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengamu? Bawarsari. Bawarsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang rinangkul kinambit kambit. Ong dosang renaning bawana ya si tukang walang ati. Ong nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku sowane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake. Anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh. Cetha nek Kurawa gawe kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh Panembahan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ong nang kono magawe gelarira wang-wang. Ong Anoman sing betengi Begawan Bawursari. Dasar para nyata Kartomarma. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing kawedene apamu. Ora minggas arep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolina prapting lalis Kartomarma. Gembol sumarante sumarante hawela hawela. Wis ora karu-karuan dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampane mloduturi mloduturi wae. Liya dina, liya dina nek pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng mriki. Sabdaning kokila ring kanikara sageter kene dongane engkong Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Wah, merkencong warudaya. Menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking hawa panas. Krana kawontenanipun pandhita anyar katon ingkang mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh sang temah kathah para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuyut dhateng pangreipun Sang Begawan Bawursari. Malah raose manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawursari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada. Ngatlangening kalangwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tan padhang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Menawi kula mekaten monggo dikula dherekaken monggo Kakang Narada. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung ing ong Mas Tunama sidam sekaring bawono langgeng. Apa iki ingkang peparab Begawan Bawursari? Dasar kepara nyata. Lho lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun. Ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa. Apa kita bakal entuk sop saka panjenengan ulun? Pripun entuk pot? Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo, mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhangi kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kosek lha iki kok bakal malah kudu nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki Iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok dite akeh banget anggere es teh tuku. Anggere es jeruk tuku, mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah mongko Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra duwe duit receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene kok. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Penemban? Begawan Sidik Wajon. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konane aku. Nek ngaku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to? Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka-jangka rasane. Ih, awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari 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 lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah ora. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ora ta. Wudus. Wudus. Wus. Wah. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke, Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha-padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sale ra tok keke wondo. Wis Pak gak ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku kowe. Woi, Pak, waduh, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur dapuran mring kono. Ih, ih, ih. Bagong, rasa golek iwak, nyotakne popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tangga kudung ora mbayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk, Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Kapok. Dikruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak niki ngarepe bakul iki malah muni, "Ngapa mencicil Mas?" Ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kon rene ya. Salinane. Pripun, Mas? Wis rampung le nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming Balasena iki kan, Mbak. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngesaken dawuh, Kang Mas. Wah, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Glereng iki, Tru. Iki meceli kayu bareng nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngrontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaene iki ki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing mbebayani kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Rek mudhol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih, nggih. Kula tak wangsul. Wis kono ati-ati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padhang, heeh. Enten ning protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngapa nang protelon kowe? Kon blajul kala menjengmu ye. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bang? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climen ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan, tepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Ah muga-muga ya langgeng sak teruse. Climen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, dinggo memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Dinggo iklan ya oke. Heeh. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen. Sedaya saged sae samudayanipun.